Kami tinggal sama Maripot nanti kilo dari atas. Ngantos pangipun gati pangapunten kalau wau kula ngadeg sumangga ngadeg teng mriki amargi jubuhaken kahanan mila makaten tasih kalibur sinarengan kalian kadang kula pinanggone samsuku manggala ya manggala subuh niki gampangan sakit inggih Bapak. Saya selipur wah piyai ini bagus ya nih kalau iso diloreng-loreng ngene. Eta iki nggih tergantung permintaan. Oh, ngoten ta. Nyuwune cakil nggih siap. Oh, ngoten nggih. Ramasita nggih ready. Pidana pundi Kang Mas? Oh nggih. Sadèrèngipun nderek pitepangan rumiyin nggih Bapak Ibu. Kulo salam sih ya Ki ya. Ya, kan kaya ombrah-brah lho. Lah nggih to Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Piye cek? Oh alah nggih. Nggih. Derek pitepangan rumiyin nggih Bapak Ibu. Tepangaken nami kula Ari, kula saking Sulang, Rembang. Waduh nggih Bu ya. Andjani yo. Numpak rene, numpak motor tekan kene kok 1,5 jam. Ayo, jangan parani lah kowe ngemi ngono kok iso.
Mosok marani mbek ngemi kan yo piye ngono. Kandel ya Mas. Ah ya wis sip, mundur sini Cek. Oh kamerane rai nentok kok. Nah, saiki awakmu Dik monggo derek petepangan rumiyin. Yo nganggo mikunya. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak suarane kok mulih aku. Ora nyuwara lah gak apa-apa, ora nyuwara ya penak padha ae. Nesu maneh. Ora usah nesu. Baleni pisan kas nggih Pak nggih. Ora nesu tambah ayune lho. Baleni pisan kas ya Mas ya. Kira iso. Derek ditepangaken nami kula Putri Decelina kula saking Todanan. Todanan to. Aku saking mriki mawon Pak Lor pasar kono. Lah ya piyayi kok ayune ngono ki anake wong pira to? Lah ya anake wong lipo. Anake sapa ngono maksudnya kok anake wong pira? Lah ya kok kaya menggeleman ngono ya Pak yo. Anake wong pira? Lah nek kubar ngombe jamu ya dremban ngono ki to. Monggo. Wis muni urung. Mas niki urung muni. Ning putih. Cek. Nah, oke. Sudah. Ya. Iki mau ning pundi Mas? Lah ora roh ke sing Todanan mah kok cah sulang iki piye? Iki ngono jenenge ning Kopeng. Oh, Kopeng. Kopen. Nggih. Kopen ngumpul Todanan Blora. Ngembul nggih, Pak. Nggih, leres. Ning isor gunung ya Pak ya. Ngapunten kula teng mriki lho, Mbak. Oke. Jubuke kalau mau. Nggih, iki ngono iki Mas karo Mbake iki ngono pas Mas. Pase kepiye? Rabi wayahe pider. Oh iya cocok. Dadi macam enek sing ngeloni. Lah iya. Ora kaya kowe ya, Le. Ah iya. Hujan-hujan ora sing ngeloni. Besok tak golekne no sapa Golek. tangga sing kurang ngeloni kuwi. Alah iki lho tukang soteng kok iso. Ojo Mas. Wis kadal warsa. Oh ngono iya. Kok roh teh? Ora ning ngono, engko aku semangat dhewe wis loyo sik kan yo ora penak Mas. Aku aja ngerti tipikal kok. Ora yo. Ya kaya iki tukang soteng iki lho, tukang foto iki lho. Andane. Delok bocah sik nom-nom ya to. Sik nom-nom. Bagus-bagus lambene putih. Kuwi ngono dudo kabeh. Oh ngono. Heeh, kae dudo anak loro, iki dudo Iki? anak telu, kae dudo anak 10. Alah, lah kok nganggo headset makanya ra krungu. Heeh. Perasaan terus saya ra krungu. Ayo, iki mau ning gone Mbak Sinten. Wah iki. Nah, iki macane iki cuwi-cuwi iki lho, Iki Mas. ta tulisane to? Lah yo sajake ngece mata kupin. Ngerti ae nek mripatku ora cocok. Iki ning griyane sinten nggih? Tak takokane yo Mas yo. Nah, aku ngerti. Apa? Sing ngejob soalnya bapake. Kok kena aja? Aku tak takoki. Jajal takono. Heeh. Iki ngono sajake ngolane kok gicunan kok banci, Mas. Sopo? Ih. Ngawur. Ancet tonggom kok. Lah iya, kenal aku ora Mas? Kebangetan wong ayune ngene ora kenal. Kok iso iki tukang parkir ring pasar, Mas? Tukang anu Mas, atur janganan. Lah iya. Ini dengan Mas siapa? Mas Ian. Mas Ian. Kian. Mas Ian dengan Mbak Laila. Mas Ian melawan Mbak Laila. Melawan kok tinju. Melawan, lah kok begini melawan. Oh iya. Tapi Mbaknya lagi tanggal abang. Waduh, lah kuwi. Kecewa ra. Yo. Aja mesem-mesem, Mas. Aku ngerti perasaanmu soalnya. Apa Mas rasaane? Yo tetep gelo dong iki. Lah, Kudu ngempet sik. ora apa-apa ngempet sewulan yo Mas yo. Kok sewulan men to, Cek? Semen to? Sewulan ben abang meneh kok dadi sewulan meneh. Yo ora adang gitu nek ngono. Iki ngono ditakoki sik Mas. Takoki, aku ora nyandak iki. Tak takoki, Mbak, pengen gadah momongan pinten? Dua. Mbak Lailane dua. Pengennya 2. Nek Mas piro ya? Jenengan pinten Mas? Tambah siji. Wah. Tambah siji. Oke. Dadine piro Mas? Telu. Telu bapak ibuke sing request. Jajal takoki, Cek. Tak takokane Bapaknya kabeh. pengen putu piro, jajal. Iki bapake pengen putu pinten nih? Gangsal mawon. Pak. Gangsal tapi mawon. Lho, piro Mas? 3 tambah 5. Sementara 8. 8. Iya. Napa? Sing kalih sampun? Oh, sing iki dereng. Oh nggih.
ibuke pengen dadah putu pinten? Kali. Piro Mas? Skor sementara 10 iki mau. 10 tambah kene ya Mas ya. Jajal. Ibu pengen dadah putu pinten? Buyut. Oh nggih, iki buyute Oh nggih. nggih, pengen dadah pinten? Kalih Mas. Wis dadi 10 wisan. tim sepak Wis ana cadangane siji. Iya. Iki urung Mas. Iki bosnya iki jajal takoki. Siji neh. Ya Mas ya. Iya jajal. Bosnya gawe piro? Ayo ngelingi Mas. Koyok bos. Lah cek bos kok piye? Rawani nyawer. Napa ora sido bos? Ora duwe duwe. Yo engko napa Mas? Ya kok sampeyan bareng no nganu Mas. Heeh. Pelunasannya. Iuris. Oke ya. Iuris